ku sareming donya kaya kang sisira tawa yen to tan migunani bakal dibuang tan hono paedahe lan pinidak pitak ya hakti Kakang iki lak yo Kakang Barnabas. Yo aku Barnabas Saulus. Kakang aku wong dosa sing gedhe pangapuramu yo Barnabas. Paulus wis Gusti tresno marang sliramu Paulus aku uga wis ngerti kabeh cerita lan penandangmu saka Bapa Ananias. Aku ora pantes. Aku ora bisa dadi wong sing becik. Paulus, sapa kandha? Sapa kandha kowe ora bisa dadi wong becik? Wong becik kuwi dudu wong sing tanpa salah. Nanging wong becik kuwi wong sing tansah ngupaya kepriye carane nindakake kabecikan. Wong becik kuwi wong sing wani tangi sakwise tiba. Wong becik kuwi wong sing wani bangkit amarga percaya marang welas asing Gusti. Gagang Paulus, Bapa Ananias ngendika, kowe wong kang bakal pinunjul. Eling-elingen, Paulus, pinunjulmu kuwi dudu amarga kowe ampuh, dudu pinter, dudu amarga hebat sakcara ngelmu utawa kabeh perkara sing marakake mongkok. Mongkok sakcara lair dudu. Nanging, pinunjulmu iku mung mligi awit peparing dalem Gusti, ngono. Gusti wis paring pangandikan marang Bapa Ananias yen sliramu pancen jalma kang pinilih dening pangeran minangka utusan dalem supaya martakake kabar kabungan ing sakdengah bangsa ing sak lumahing bumi. Paulus dadiya lan madega guru sing prasaja sing andhap asor lan percaya marang tuntunan dalem Gusti pribadi uga lantaran pasamuan suci. Andap asor kepiye? Tandane wong andap asor kuwi nalika diino karo dianiaya kuwi tetep teges ora bales mungsuhi. Ngono Kakang. Yo. Mulo ayo Paulus. Sliramu ndak kanthi menyang pakempalan para umat, para jemaat sing padha kumpul. Ndak tepungake ing ngarsane pasamuan suci. Kakang, apa para umat kersa nampa aku? Wis ayo delengen mengko piye? Mengko piye delengen? Thank you.
Rasul Barnabas. Yo. Rahayu wong kang resik atine jer bakal handar beni, handar beni kratoning swarga ing. Loh, iki kaya Rasul Barnabas, lah kok nganti sapa? Yo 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 yo. Yo. Iki sagung pakempalamu umat pasaman suci. Aku Rasul Barnabas. Podho rahayu. Yo yo, kabeh podho selamat. Ugi syukur yen tombo katen Sang Rasul. Yo. Para kadang kinasih, kepiye? Puji syukur ing ngarsa dalem Sang Kristus awit awake dhewe tambah kanca meneh. Kanca piye? Ya, iki tak tepungake. Senajan wong iki ketoke rambet jaji ning temene imane gedhe. Apa iman kono? Hooh. Jenenge sapa? Priyayi sing nang mburiku iki jenenge Paulus saka Tarsus. Kagiyating manah rutatin dulu lampai ngure di lampai teko waduh Gusti tinggal we latalah. Loh, Sang Rasul Barnabas. Anda iki Saulus to ya. Anda iki Saulus sing besmi para umat. We lah ciloko iki, ciloko. Lah kok we latalah. Ayo. Mlayu saka kene, mengko gegek mateni meneh. Wah, waduh ayo mlayu. Gasrah. Aku ra pantes dadi putra Gusti. Kepiye wong padha nampa aku, Kakang? Ya wis. Muga-muga mengko sakwisnya kowe bisa uwal saka kene, kowe mengko bisa nemoni bab sing kang apik. Oh iya, iya. Bumi horok wasono lerem kalane Gusti jumeneng paring pangadilan ing para manungsa. Kocak kacarito sedih manaing Sang Paulus amarga kok ora dipercaya. Apa kang dadi niat becike ditampik? Sak mangko kabiyantu dening sagung umat. Sang Paulus ka upakara karben bisa metu saka kutha Damsik. Ing sak mengko Paulus dibantu, dilebokake keranjang, dikerek saka dhuwur beteng. Ing sak banjure Paulus wis tekan Yerusalem lan ing sak mengko ketemu karo Rasul Petrus lan uga Yakobus lan rasul-rasul liyane. Ing sak mengko geger saya dadi Paulus
miturut ceritane kudu dibondo amargo mulangake wucalan palsu miturut wong-wong Yahudi. Mangkono risang Paulus kang wis tekan Yerusalem wis kecepeng kaya-kaya glangsaran lagune. Saiki wis dicekel dening tentara Romawi. Wis tak rebut saka wong Yahudi sing ampiak awur-awur. Saiki kowe dikunjara. Dikunjara. Iya. Ning aku kuwi wong Romawi, mulaku njaluk banding, aku njaluk banding menyang Roma. Yo, dituruti. Pancen wis dituruti. Ayo, mangkat saiki. Mangkat. Iya. Ayo. Ayo, Lukas, ayo. Mesti anenggani Lukas Danas Moro itu niku ra ingkang gender. Niki kula Lukas Shin Luke. Oh iya ding, Lukas. Senajan aku duwe penandang sing pirang-pirang nalika martakake asma dalem, aku wis tau digebugi, aku wis tau nelongso. Tekan kono kene kaping telu aku nindakake pakaryan misi. Numpak perahu sing adohe kilonan adoh banget. Tur yo pirang-pirang taun. Senajan mangkono kabeh ndak syukuri Lukas, inggih Bapak Paulus, lan aku tetep seneng gumbira ing ati senajan aku dadi bebandan ing kene. Aku saiki wis neng Roma, senajan to aku dadi tahanan rumah ngono istilahe. Ning ora apa-apa,
Aku milih dadi wong sing suka gambira ing ati. Sedih utawa gambira kuwi pilihan kok Lukas. Lukas. Saklawase aweke dhewe ngumbara. Satemah tekan tanah Roma kene, bab apa sing miturutmu meranani ati? Oh, bapa, inggih bapa. Sedaya kebak perjuangan lan penandang ingkang awrat. Wiwit saking bencana nalika baita kerem lan ajur mumur ing Malta ngantos wonten reribut-reribut saking tiang-tiang Yahudi ing Roma sedaya kebak penandang ingkang awrat bapa banjur kula sanget anggenipun keperanan kalian bapa Paulus ingkang boten ajrih kalian menapa kemawon kejawi ajrih dumateng Gusti sesantiku ngene Lukas pripun bapa padha bungao ing sakjroning pangarep-arep padha sabaro ing sakjroning penandang lan rubeda lan tansah ndedonga nggih lan bapa Paulus tetek anggenipun ngugemi sesanti paduka ya dasare mung siji Lukas nggih bapa dasare mung siji urip rohani sing jero gatekke urip rohani sing jero saben wong sing urip rohanine jero tegese menep dheweke mesti bisa ngadepi penandang kanthi tetek lan tatak. Mula ta mula Lukas, aku ora tau wedi marang pati. Ora mung wani mati nanging aku wani urip.